Duh, Waleh Ica nambah warisan, guys. Ini, Pak. Alhamdulillah matur suwun Ca ngono kuwi kok. Matur suwun kose. Nak pae sing namang kula iso ngetekno ya jomblo kelas. Ndak iya. Ya anak wedok Duh, ini lho, Pak. Nang kula ya mbok jalu. ndak iya. Ini lho, cak aku tak among. Kan iki wis manggon nang lemahmu. Dadi omah ya tak wehne kowe. Nah, alhamdulillah. Nang kula ya jomblo berarti kita kowe apik. mbok jalu. Ngono berarti ki Cramono nganu ya Pak ya. Cramono omah iki sampean nganu wehno Ica ya. Kan wis nang kene. Wis nang kene lemah Ica. Berarti Alhamdulillah wa syukurillah. Omah iki omah Ica, guys. Iki rumahnya Ica. ya wis, Pak. Iki engko aku nek duwe duit. Sik. Kerame. Enggak, ngene sik. Iku nek misal aku diceklen 2000 apa pira, omah iki ndang di malik atas namaku. Lah iki apa enek surate to, Ya Ca? gawe to. Ngurus 2 juta per entuk sertifikat. Duh. Omah kayu ki gene sertifikate, Ca. Piye? Duh. Omah iki engko. Ya sarene wong Yo jalu. yo ora enek wong njaluk, Ca. Omah iki ora. Saksine video iki lho, Ca, saksine iki lho. Berarti ngene, sampeyan anak-anake serut. Iki lho omahe Pakku kok ndang digenjong ning kulon. Aja ning lemahku. Genjong ning kulon, gak usah ning lemahku. Iki lemahku iki lho, surate genjong ning kulon. Lho, yo ora bento iki. Kuwi ngono kuwi kowe iki jenenge bento. Iki Cramono karo Pak iki wis diwehno kowe. Dadi yo mas-mas mulah mesti nek ndelok video iki oh, berarti omah iki omah Ica. Ngono to, Ca. Ya maksudnya kan biyen do nukari aku terus. Lho iya, maksudnya iki wong kan berpikiran positif. Yo wis gede-gede. Ngono lho. Mosok ape tukaran terus. Sing penting kan Cramono Pake kan Cramono kan wis masrahno iki. Masa ngene sore ngepel Pak ya ora omong ora njaluk duit. Yo Ya usaha dhewe. usaha dhewe. Alhamdulillah. Ngono lho. Dadi iki Cramono kan saya suwe kan yo gede to, Ca. Pemikirane yo luwih dewasa. Mosok ape tukaran terus. Mungkin dhek nganu, Pak. Terus yo lumrah Pak wajar. Dhek kan dhisik kan kulino dipentungi to. Mungkin dhek iki yo rada wedi trauma ngono kuwi lumrah, Pak. Lumrah. Tapi Cramono ki wis dijamin Cramono iki gak ngarah geger ngono. Cramono Pak iki mergo iki wis diwehno Ica ngono ya, Pak ya. Yo. Nah aku ki ngene Mas. Iki kan yo sing tuku Pake. Heeh. Asalkan wonge gak njotosi aku gak mentungi aku. Mas Angga kan yo serabi. Mas Mika wis kerja, misal dolan rene turun ning kene aku ki yo gak apa-apa. Kan ki sing tuku kan yo Pake. Tapi aku yo aja mentungi aku. Apik-apik ngono lho. Lah kan wingko yo do berkeluarga dhewe-dhewe to, Ca, yo gak ning kene. Kaya Leo besok yo mesti yo tuku panggon dhewe, tuku omah dhewe. Mosok Leo arep mek ngintil Pake terus yo ora mungkin. Kaya Mas Miko yo mesti yo gawe apa jenenge kehidupan dhewe gak ya to, Pak ya? Iya, Oh kan orang ngalah gamblok terus kan gak ngarah. Lerek seumpama dhek mulai dolan turu ya lumrah. Ngono wong ya dhek ya kerja bakal yo metu meneh kerja. Melok aku. Ya iki ya kamare gur loro. Ora iso. Kok omel aku ya dolan ngono lho, Cah. Dolan kurang dino lah. Nek seumur hidup Ya ora oleh. oleh Wong lanang lanang. kudu mandiri, kudu duwe omah dhewe. Nek misal balik rene sementara terus budal meratone gak masalah. Iya, well. Iki sebagai sing tuan rumah, Pak. Iki terus aturane sing tuan tanah karo tuan rumah, Pak. Iki iya yang punya tanah dan yang pewaris rumah, Pak. Yo yang ngatur, terus. Tapi nek gemblok aku yo gak bisa. Wong lanang bakal berkeluarga suatu saat aku yo bakal omah-omah kene. Iya. Iya. Lah masa sok ben wis duwe bojo ping 2 blok rene. Yo gak entuk, gak pareng. Gak pareng.
Wong lanang ki kudu mandiri. Aku sebagai pemilik tuan rumah. Itu aku keberatan. Nek misal yo nek wong roh, wong jenenge iki lho Mas untuk mbiyen pake ngono ta. Yo gak Lah kan wis kok video iki ketok omah iki diwehno Ica. tanah. Tuan tanah sing duwe lemah. Wah, saiki jenengan tiang gadah nggih, Mbak. Nggih. Lemak duit eneh. Oh, caca. Bismillah 50. Ya Allah. Wis entuk pira to? Entuk 10.000, Pak. Kok sak-sakmu. Ki wis sama kabeh. Oh, alah. Mau jalu apa ora? Gak. Bilang kowe gajian. Ya wis ini. Cah. Ya alhamdulillah. Lho, kowe gak ngomong matur suwun, Cah. Pak, matur suwun ya, Pak. Iki hasil kok tebunan lho, Cah. Somben sampean nek kowe wis ngopeni aku. Nek diopeni anak aku iki, Pak, sing manut. Nek dikandani gak sangengkel. Terus Ketoke galaki Pak iki tuan rumah. Mata anu. Sel, jugane sapa nih? Wah, Cel masak, Cel. anu. Nah, yo. Dadekne pembantu. Nah, yo. yo ora. Dene Pak Ustaz Anwar kae malah nak wong tuwek sing sugih anak melok duwe. Tapi nak sing sugih anak wong tuwek dadi pembantune. Ora, Pak. Tenan, tapi Piye ndan, piye. nek diopeni sing manut. Nek dikandani gak sangengkel, nek diceramahi aja genten ceramah, nek diomongi didungokno. Ngono. Wong tuwek kudu manut anak, Pak. Gak selawase anak kon manut wong tuwek. Selama positif. Norma positif. Ya kuwi. Terus sampean kan bakal tuwek ya, Pak. Lah wong iki wis tuwek. Wong Pak. Nek nyelot tuwek kuwi sugih eling. Sugih eling apa, Pak? Eling nek wis tuwek. Eling nek wis duwe anak putu. Eling sing bakal ngopeni kuwi anak dikandani sing dalan. Sugih eling. Ora kok wong ki sugih eling. Jare Simbah. Ya bener rek so. Ya bener, Pak, tapi wong sugih eling kuwi kudu iso nglakoni, masih aku ora iso ya. Cakranjingan. Tapi bakal ngopeni sampean. Jadi sampean ki eling bakal diopeni anak, eling wis tuwek, eling wis duwe putu. Kok nyelot tuwek, nyelot sugih eling, Pak. Aja nyelot emosian. Wis tak lale iki. Biasane kan sampean ngeneni aku. Lah terus yo ndablek kok ya Pak ya. Aja meneh kok pake wong aku karo kowe emosi ae aja meneh kok pake. Ditambah kerjaan keras. Mas. Sok nek tuwek yakin gak yakin Ayo ngeyelan. apa? Tenang. Lah mare musing ngene. Nah, apa? Oke, semoyo. Kosek ngono kuwi to. Lah ya kuwi padha. Sapa gak dirampung nih bisa. Barbarane engko, engko kan Lali. Lali. Kebongkar deh. Masalah lembet-lembet kuwi asline kudune kandanane. Lah iya. Lah aku wis minggat sik. Tapi yo nepake dino iki lemarine enek guys dadi bar dilempiti dan didokok lemari wis rijik wis rapi. Lemarine anyar. Dadi cuma semangat mergawe cah bekerja keras, omah di dandani omah fokuse ngono. Tak nonton impianku sik, Mas. Oh, gak buat gaya-gayaan, Mas. Tapi Masya Pak kira lah anu ta. Promono yo mbuh bukti akale ampre omah iki dadi rapi tetep rapekno. Mergo ya pake nganu guys, Ica kan anak wedok dhewe. Rapekno ta. Dadi cara meno dikeki omah ngene iki ya apa? Ya gak enek wong iri guys. Nah aku gak iri aku ade ya kaya gak malah alhamdulillah. Cara meno kan kaya Mas Miko ya dhisik wis ngetakno motor. Zaman dhisik motor Vega kae omah sitok ya Pak ya. Omah apa Pak kae? Ngono kae jenenge? Cuma yo ngene iki tapi gede.
Gede pironan Pak 20 apa selawe? Omah 18-an, guys, omah ngene iki. 18-an. Omah murah. Dhisik Mas Miko wis. Leo wis. Leo motor apa? Leo tutukane nangi Dek, cilik Leo lho sing entekne motor akeh. Lho, ki lak nange to. Maksudnya iki beda nek nange pake Cah. Leo memang sing ngopeni nangi, Mas. Wong biyen aku ki ya sepurane ya gak mungkit-mungkit. Kuwi teko anu pake sik urip jamane sik Marsam sik kaya. Yo. Kuwi kan iseng diopeni kan aku karo Leo ya pas wis rada anu kuwi. Leo tukono HP aku mlongo. Leo tukono sepeda gunung Duh. aku mlongo. Kuwi yo iki urusanmu karo Mbah Marsam. Lah terus ya saiki wis dikeki lemah no kok. Iki awet kowe. Ijek akeh iki to, sing diwehno Leo karo diwehno kowe lho akeh iki. Piye to iki? Lah Leo dikeki HP, Leo dikeki motor, lah kowe lho dikeki lemah karo Mbah Marsam. Tapi aku bapake tara gak entuk apa-apa. Duh. Go entuk open tok. Ya alhamdulillah to. Lho. Tukono HP ya dijaluk. Lah iki- dijaluk nganu. Iki lho tak wae omah. Lah iki lho dikeki omah no kok so. Lah yo kan saiki kayak omah. Iya. Aku yang makasih Pak, bersyukur. Angga wis dikeki motor barang. Lemah kae besok yo Mas Angga yo diwenehi, Leo yo diwenehi. Oh alah Caca. Sing penting iki dindung. Ya alhamdulillah lah aku tak mancep ning kene lah. Sok-sok mben lemah kae menawa enek sing ngedol terus tak duwiti. Iki lemahku susuki ca lho. Pas aku ndek duit. Kolbe tak tanduri tebu. Nah. Sak urunge syuting meng kok geger kon nuku, Pak. Sak urunge syuting kok geger malah kon nuku. Bagianku jane sing ndi, Pak? Ndang tak dole tak ngono tuku CRF. Bagianku nek tak dol 20 juta no payu ora Pak lho. Lah bocah-bocah pekok lah lemahe didol terus bagian icai didol 50 juta wae payu. Gejere pe didol ning aku 20 juta. Kayak iki pekok pekok aku ngono. Cerek. Lah iki ngene nang iki 60 ta. Lah kan kok anune kok bagiane mbek kono mbok kono. Iya. Kalau dindung terulah iki mbok. Sing bagian ngarep kuwi lho. Iya kok. Iya Pak gak apa-apa, tak aku terima kok Pak kayak sepiro ae. Ya sapa ngerti duwe-duwe rezeki, gak di rezeki ya didol. Oh, cemut-dadal aku yang siap sing nuku dadal. Jomong didadol-dadol lemah. Ini langsung iki lho, bagian Studio iki gak dua lah. Iki sweet Kuwi- juta. Kuwi kudu dituku neh karo sing duwe ae, sing duwe pertama. Iki swidak juta, Cah. Swidak juta nyoh tak kek ngarepmu. Piro njaluk wong tuwa yo. Tapi keuntungannya payah, alhamdulillah kang tahun ini pada kalau nabung kan. Kuwi dhisik lemah 15 juta ya. 15 juta setengah apa 15? Eh? Ke 15 setengah ha. 15 juta. Heeh. Lah, cara saiki tak dol akeh juta terusan punjul 150 ya gak oleh aku. Yo gak oleh kabeh pi to. Ya sing Sakjane duwe satu lho. Lah yo gak entuk, 150. Nek Pak kuwi kudune ngedolmu ki 250 juta, Mas Ari 50, Mas Niko 50, tangga 50, Miko. Duh, bentoy. Leo 50. Padha 50. Apa sing diomong Pak sing dhuwur Cah. Oh. Yo alhamdulillah Pak, nek Lah memang guys, memang nek lemah sing lemah Pak kae sing mengarep mengguri kuwi walalah. Seromono kene iki sak nggone Mbah Marsam kabeh iki cek wombune guys. Iki seromono ki lemah Mbah Marsam ki utuh ya. Ket kono sampai mengguri kuwi ijek dawane ya Pak ya. Apa ya padha? Ijek dawa kono ya. Ijek dawane. Iya. Lho Mas Ajis masamu warisane ya dawa lho, Cah. Ning guri. Masamu guri omah kae nggone Mas Ajis karo Tio, tapi Mas Ajis ya ora bakal manggon ning sorpring guri. berarti bayi ngarep. Ya mbok gak roh. Nek aku ya jelas gak apa-apa
aku udah ngarep kok. Lemah ngarepi larang. Kok saiki iso ngomong larang ya kayak. Pinter ya. Dia mah ngerti ngono ndang tanda tangan ke 20 juta. Bicara banget. Aku tetep pengen nabung. Ini aku nabung 8 wulan ngono wis entuk. 8 wulan nek ditabung kabeh. Entuk. Dene 2 juta ya. Dene nabunge 100 ya 800.000. Ketoke ya Mas. Kan aku ki pakai duit bensin ae yo. Heeh. Lah misal aku jajane yo kudu ngirit kok duit bensin kuwi ketoke iso di sebulan 2 juta wis sampe 8 sasi. Iso. Wis piro? Entuk 16 juta motorku Vario tak dol. wis entuk iki. Ya Allah ndang 8 sasi. Utang ndang lunas. Wonge pengen tuku barang impiannya dhewe ki ya sah-sah ae ya kayak ya. Boleh-boleh saja selama itu dibeli dari kerja kerasnya sendiri. Ini boleh-boleh saja cak, gak enak wong larang. Kuwi iki ya. Sementara Tapi wi tetep nganu. kono gak apa-apa pojokan ngono. Kaya ajarane Mas Bagus, guys. Wong gak duwe motor, pengen motor. Meskipun koncone di motor kuwi, aja sampai milih numpaki gur pengen ngrasakno. Jadi misal numpaki pertama kali, ya kudu kringete dhewe. Tapi dia ini malah wis ketumpakan motornya Mbak Putri juga lampu. Tapi yo enak Mas. Ning jalan grenjeli sama bus. Bus ngono dadi gak gronjal-gronjal. Apane wis sing anyar ya ampun. Pak. Ora cerek Pak, timbang tak bang omahmu. Enak men ya Mas, wong njaba ngono kan sing arek nendang lawang. Njaluk apa tukan wong tuane. Njaluk apa tukan wong tuane. Ya penak tuku dhewe cak. Nek ngene iki kudu berusaha dhewe. Golek dhewe. Sitok ternyata. Apa nih? Tingkat tok. Saat tingkat. Gambar urut. Apane? Iya toh dene sing getane toh. Iki sitok tok. Ngisore los. Neng gambare jane 2 tingkatan ya. Nek gambare. Berarti salah ngebokno. Oh, gak ya cuma iki tok lho. Kok enak resek. Lah kuwi pintu-pintune. Wis cukup. Pak, makasih ya Pak. Jum sik. Yo 3 tingkatan kok. Papat. Pak Emo nak. Lah yo, 1 patang tingkat cukup iki gambare Pak. Iki ternyata iki tak kira iki ngene. Oh alah ora iki kan tutupe kan nganan kiri ngono to kuwi. Entuk 11.000 lumayan. Nek gitu kontrol. Kemaris nih. Tinggal dong. Kamu ini ya? Astagfirullahaladzim. Jadi Reni apa nih? Astagfirullahaladzim ke. Mama yang ngeragati aku udah bener sari. Bisa. Sama aku yang saya boleh diri. Apa terus aku kayak manusia semua orang? Aku Ora salah. boleh diri. Boleh diri, nabung diri. Ora salah. Ndang adus, Pak. Wes Pak, iki pinggir apa neo? Panggewe tataan kuwi sir. Walah tataan iki ya. Iki so situ kok geladak kok Pak. Sing kene saiki ge kursi. Kuwi iki cara mono bakal iki ya tetep dipapeng kabeh sa, tapi iki ora enak sing digladak. Sing kene jadi Alon-alon. Pak geladak saiki. Ora perlu. Wong iki lho diuruk sok diuruk kabeh. Tapi ki butuh modal oke Mas nek maping. Lho terus yo alon-alon kok. Lah bandane sapa langsung brol-brol. Dan aku. Ayo warisan omah kulon. Kira ke omah kulon. Waktu ku kopi 5 juta ae. Malah medun iki berarti. Aku tuh ya Mas mau butuh duit 20 juta kan paling wis seneng. Dan ora tau duit iki. Jangan diterus.
langsung cek pizza sesuk cek rep langsung. Lah piye ta ijo li cerep putih kae? Nang omah. Ya sanu depan matre. Wes ora apa-apa. Kowe iki cek ngono ya. Syarat kok Sama Lena, Ju. Ngajari lemah ngarep. Lah ayo nak pengen-pengen aku lulus. Lah yo Pak yo. Aku tukokno ngono iki gak mampu kok, Pak. Tekem pintu. Terus dilebokne ati yo guys, ngene iki yo guyonan ben rame.